Cuplikan. Motor Apri dicuri orang tak dikenal. Aduh. Posting sih ay. Masa aku tuh main terus rek sampai kok ingin ngetol ngene. Kau kalau itu Botol biru ngene iki. 100 yo. 1 juta seket. Ala kanca dhewe 200 wis. Otakmu ah. Lho ora. Plat motor Ya apa lu ate? Ya apa iki? Kayak mal bawa medhe lan aku. Sini. Loh Lapo. Wis nggo pada kon kok. Sik iki lho. Telepon langsung ya. Halo. Oh iki. Halo. Hah? Kak krungu. Halo. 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 Oh iya sih. Aku nggak helm ya. Mas. Oh berarti aku oleh oma pisan mas. Kan halaman Sik ta lah. Sik. apa? Kok mirip sapa ya? Kok kenal ya? Iya lah kalau kok tonggoku kok Kok sapa iku? Pak Lurah. Iya, Pak Lurah. Ben amit mas iki. Topok dhewe mas ben kok apa mas? Iki aja dhewe. Ispurane mas. Oh biasa helm man. Laku ya, teman. Iya. Ya siapa iki? Oh iya sih. Kita coba sih mas ya. Iya mas. Main lagi mas. Sun mas. Loh, Ya apa? merono. Mas. Iku mete bapakmu lho. Walah, Kan gak ada duit paling. Sama amat mewah. putrek aku. Ndi apa kan jaring agak 500. Goblok. Aku lagi lho nyentang memanggil ya opo. Nek sapa bu? Oh niku aku iku lho bayaran yo oprek. Bayaran lah tak kei duwe aku. Wah kok. Bu kon nek sapa saiki? Ben nek kon aku bahan dadi anakku ae kon. Kon niku ya. Kon. Ayo tinggal ae kok sama. Iya. Kunci lawang. Aku Mas. Goblok.